Nang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Ning nek dirung ngapa-ngapa ya aku mati. Tobat mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngapa-ngapa wis. Nan inggih. Ngapa cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye Penemban Durna? Wah, ora gelem bali marang papan dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong. Oh. Apik tenan. Aku seneng abdi-abdimu iso gawe lipur penggalihku. Le pentas bengi iki jan luar biasa. Nggih. Mekaten nyatanipun abdi-abdi negaring Stina ki Lurah. Heeh, wis apik iki. Nek ya kejaba saka kuwi ora mung mikirke senenge ya diajeng. Inggih. Ning kudu mikirke paite, tegese ngene. Gandeng aku manjing nang taman ki nuwun sewu, aku ki wong lanang sing kleru mergo aku nang taman ora bali-bali tur malah aku andon tresna karo garwaning Prabu Duryudana. Mekaten. Iki nek nganti ketratase eneng sing goleki aku, Kurawa misale goleki aku terus piye? Tobat, tobat. Menika gumantung panjenengan nggih tanggel jawab. Sarta menika minangka dados sarana mbuktekaken tresnanipun Ki Lurah Bagong kaliyan Banowati menika dumugi sepinten. Upami wonten Kurawa ingkang prapta wonten ing taman, panjenengan kedah tanggel jawab. Menawi tresna saestu kaliyan Banowati, aja kok ditatahi bondo. Nadyan nyawa mesti kudu ditatohke. Oke. Oke dos pundi? Oke menika menapa? Oke iki apa ya? Pokoke tak saguhi lah ngono wae. Panjenengan wantun wani. Upami Kurawa badhe ngroyok panjenengan, tak labuhi pati saka gedene tresnaku karo kowe. Angel golek wong wedok ayu kaya kowe iki. Ora saben dina iso entuk, saben sasi iso entuk, luwe-luwe iso saben taun iso entuk. Inggih. Menawi panjenenganipun Sinun Prabu Duryudana rawuh mriki lajeng nanjiaken dos pundi? Aku emang gumantung kowe, kowe lahir batin ora tresna karo aku. Nek garwamu Prabu Duryudana tekan kene terus dangu Bagong ana hubungan apa karo Banowati? Jawabmu piye? Kula badhe matur tresna ing Lurah Bagong. Yakin? Iya, anu inggih. Saestu. Ha nek ngono ya tak labuhi tenan. Wis kebacut ngene iki ya ngibarate kaya dene wong njegur kari tekan tengah mung kari mlotroke kathok. Nuwun sewu, anu mundur ya teles, maju ya teles, inggih. Nek ngaten dipun dadaki kula lan panjenengan wis ngono wae. Nek aku lara, kula nderek sakit, nek aku mati, kula nderek pejah. Wah, ya ayu tenan kowe Banowati wis. Tresna tenan kowe karo aku. Inggih. Iki nek nang Ngastina iki mangan ya apa to? Terus pundi? Nek Ngastina iki mangan ya apa? Nuwun mapunten menika dereng tengah dinten. Mangke jam 1:30 menika siang menika dahar siang. Oh, aku wis ngintir-intir. Inggih dipun ampet kemawon Ki Lurah. Heeh, wis. Kula nuwun sewu. Dewi Banowati kenging Bapa Begawan Durna ingkang sowan wonten ing Taman Sari. Kula nuwun sewu. Kok korinipun dipun kancik? Kula nuwun. Kakang Durna, pripun? Niki wonten sandal jepit tulisane BG. Nuwun sewu napa sandalipun dipun tulisi BG? Tak kater. Wis bola-bali ilang. Tak kater tak tulisi BG. Minjangane mboten sah ditulisi ndak ngetarani. Enggak kebacut e. Kok sajake ora pati iki ketoke kok kaya sandale wong kere. Ketoke ngoten niki ora kok. Niki dede selalu. Napa? Selalu. Sewalo kok selalu. Niki sandal jepitnya sandal jepit muran. Dibuang deh Pate. Nggih. Ndak ngreget-ngregeti. Piye iki nek kanane kaya ngene iki dos pundi? Dadake wis bukake lawange. Dewi Banowati kula ingkang bapa ing Sukalima. Nyuwun mapunten Premban, kula bikakaken korinipun Premban. Durnaina panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan. Ong aneng perang Bratayuda. Ong kenthas waluh gembol manyor-manyor duk neng dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Kula ingkang sowan wonten ing Taman Negari ing Ngastina Gusti Ayu inggih Panembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih inggih kula tampi dawah sami-sami. Nuwun sewu ingkang paman ingkang sowan Gusti Ayu. Arkanapati Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa dene paduka rawuh wonten ing Taman Negari Ngastina sajakipun mengku wigati Panembahan. Oh menika ngaten. Mugi andados ing kawuningan bilih nalika wonten ing parepatan agung anak Prabu Duryudana menika ngantos dawah saking dampar. Amargi nampi pelaporanipun emban Taman Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho, kula menika mboten cubriya dhateng paduka Gusti Ayu Dewi Banowati menika mboten. Namung mitra caturipun emban bilih nuwun sewu emban menika nyumurupi glibetipun piyai kakung mapan wonten patengganipun Dewi Banowati. Kula nuwun sewu. Menapa kepara saestu bilih panjenenganipun Dewi Banowati menika nyingetaken piyai kakung wonten ing Taman Sari Negari Ngastina. Kula nuwun sewu lho menika. Tobat, tobat. Kula nuwun sewu lajeng emban menika kala wau naminipun sinten kok banget-banget nyamah mangasmaning Banowati. Dipun anggep kula menika wong wadon menapa? Dipun anggep kula menika wong wedok murano piye? Ing atasipun kula menika prameswaripun Nalindra. Teka kula menika nyingetaken dhateng setunggiling wak priya wonten madyaning taman. Menika mboten kok badhe ngucemaken asmanipun ingkang putra piyambak, nanging ugi badhe ngucemaken asmanipun Sinun Prabu Duryudana. Kula menika saged anjagi dhateng asmanipun Nalindra Ngastina lho Panembahan. Kula nuwun sewu, kula nuwun sewu. Panjenengan kok lenggah kok kaya rada mbungkuk-mbungkuk menika nuwun sewu. Ingkang wonten wingking menika sinten? Kok saking mriki sampun ketingal treningipun merah. Menika sanes sinten-sinten, Batok Pak. Kula nyuwun dhateng panjenenganipun Dewi Banowati kula aturi prasaja kemawon. Panjenengan kula atur semingkir wonten wingking. Kula tak ketemu karo wong lanang menika. Lah kok epeh temen gedhoane. Kurang ajar temen wani nyenyamah marang garwaning Nalindra Ngastina. Oh, upami piyai kakung menika kecepeng dening Begawan Durna badhe kula rajang-rajang kula brambang kaya kula iris-iris kaya lombok. Mesti badhe kula pecahi menungsa menika. Wonten damel wirangipun nata Ngastina Prabu Duryudana. Ketoke kok sing teng wingking niku wonten piyai kakungipun Kakang Durna. Mbok nek pancen lanang tenan kon metu. Aja ndelik teng mburine wong wedok. Wis wani tumindak ala kok dadak singitan ning mburine wong wadon. Yen ngono sing wadon menika mboten kok namung Gusti Ayu Dewi Banowati. Ning wong lanang sing wayu mlebu ning taman menika jebul sipate ya wong wadon, pepinjungan. Ora wani nanggung perkarane. Ora wani tanggung jawab. Nek pancen kendel kon metu, kon tanggung jawab. Loh. Loh. Ah, lole, lole. Wah, jan. Waduh, Dik Pate, pripun? Tak kira nek wong lanang duwe duwe derajat, duwe pangkat jebul kere. Nggih. Niki to Mang Sawang. Niki rak wujude Bagong to. Niku ponokawan Madukara to. Halo. Begawan Durna. Oh iya, aku sing tekan kene. Wonten apa sampean kok muring-muring? Kowe menungsa ora tatanan. Kowe wong ora ndek isin. Kowe ora ngila karo gethokmu. Kena ngapa kowe mapan ning negara Ngastina? Kena ngapa mapan ning taman? Mboten niat kula kok, kula ditimbali kalih Dewi Banowati. Hus, ora sak penakmu dhewe. Gusti Ayu nyebute. Gusti Ayu apa? Dewi Banowati niku saniki pun nuwun sewu mengungkapkan rasa cintanya pada Aye. Aye-aye dengkulmu mlocot ora? Karepe piye? Mang takon dhewe. Yayi, wonten dawuh Kang Mas. Lho, rungokke. Rungokke. Aku tekan kene sing dawuh sapa? Kula. Terus aku nginep sesasi iki sing dawuh sapa? Kula. Nang kene aku sing ngladri sapa? Kula. Rungokke. Lho. Lho. Lah kok dadi kaya ngono iki kepiye nuwun sewu Gusti Ayu kok dados mekaten lampanipun. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Nyatanipun tresna menika mboten saged dipun jiat. Kula menika sampun jeleh mapan wonten negaring Ngastina lan kula menika pengin sanget lan kula menika tansah tom-tomen menawi kula menika ladosi dhateng pun Bagong. Mila tumunten Bagong kula boyong mriki sumados samangke ladosi dhateng kula turta Bagong ya pun cundhuk, sampun mathuk, sampun purun ladosi dhateng kula. Ale ora gelem piye? Wong bojone nang omah wae bisu kok. Nek ngladeni wong ayu mesti geleme lahir batin. Ah ya ora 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 dadak omong ngono iki bejane dhewe-dhewe kok. Nah ngaten Dewi Banowati sampun sambung kalian pun Bagong. Sampun penembahan sampun. Menawi ngantos ingkang neraka menika prisa. Kula badhe matur menawi mboten tresna Prabu Duryudana nanging kula tresna kalian Bagong. Lho. Yayi, wonten dawuh. Kang Mas disayang. Inggih, sangat dawuh. Hehehe. Kok kepengin nek kula suwe-suwe. Ah, dapure kaya wungkal ngene kok. Wis diambung wong ayu. Terus sampean regane ajeng napa? Bagong, kowe luput tumrap negara Ngastina. Mula kowe wajib tak cekel. Bagong, kowe wajib tak cekel. Mang cekel nek iso. Katresnan iki ajeng kula labuhi tekaning pati. Angel golek wong kaya ngene. Padake ora. Wis kula tak mati tak wujuti. Waduh. Nek gak diru ngopo-ngopo ya aku mati. Lah tobat kan mboten napa-napa, mboten napa-napa mangke menawi panjenengan saged menang ngopo-ngopo wis. Nan. Inggih. Ngopo cungar-cungir pengen kowe? Ora butuh aku. Tumindak sing kaya ngono ora bakal tak lakoni. Kersamu piye penembahan dono? Wah, ora gelem bali marang paman dunamu bondo tamak krincong sikilmu. Palebake pakunjaran kowe Bagong. Wis, ki aku sing kudu tanggung jawab. Ora panjenengan tresna kaliyan kula ya ditanggung jawab tenan, ora sawedi karo Kurawa. Ora. Wis ya, inggih ngatos-atos. Sembah kula ngendherekaken paduka, ning kowe kudu netepi janjimu lho. Inggih. Nek aku lara kowe melu lara. Inggih. Nek aku mati kowe golek dalaning pati. Ngelula, nglalu. Heeh, nglalu. Inggih ngestakaken dawuh. Wis ya, aku mangkat sik ya sayang. Inggih. Ngatos-atos. Salim rumiyin. Heeh. Wong wedok iku kudune ngambung tangane wong lanang. Alah-alah wong salamane kok dadak tangane mbok nek kepengin mbok omong ngono wae ora apa-apa kok. Ora, aku kudu menjaga harga diriku. Aja dikira aku wong lanang macam apa. Gak aku nek ora dipersilahkan ora arep tumindak sing werna-werna. Wis aku njaluk pamit ya. Inggih. Ngatos-atos. Heeh. Engko nek aku bar perang menang digodhoke wedang. Kersanipun mandi air hangat. Inggih. Siapke sabun cair. Inggih. Luk. Inggih ngestakaken. Aku dikosoki gegere ya kok. Inggih, nggih. Sampun mari kok geger sedaya kula kosoki. Aduh. Ha iki le perang marai ra konsentrasi iki. Mikir dikosoki. Aku wae sing ngosoki, aku iso awakku lethek. Ngono nek kowe ngerti ngono meka-meka. Ndak ra gelem kowe. Inggih pokokipun mangke kula ladosi. Dahar tak ladeni, ngunjuk tak ladeni, siram tak sirami. Bobok tak pok-pok. Aduh. Petro karo Gareng nek ngerti iso pecah ndase iki. Ngerti kabejane sing tak rasake. Aku njaluk pamit ya Banowati. Ngantos-antos. Budal mangkat ning peperangan. Inggih ngantos-antos ki Lurah. Heeh. Wis ya? Inggih. Rasa nangis. Kula mboten napa-napa kok. Waduh. Kudune iki krembik-krembik apa ngapa? Mboten, pokoke kula yakin mung Lurah Bagong menang. Heeh. Wis ya? Inggih. Kurawa. Iki garwane Dewi Banowati iki Lurah Bagong. Sobat kok nglimpe lho sengit aku. Ayo tandangana kerijane Bagong. Apa keperanggul mungge ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong kepapaknya mungge ngaloka ong wiladalah setan ratatanan. Jebul bener ngendikaning bapa Penemban Durna lan paman Patih Sengkuni sing manjing dadi Duratmaka ning taman mung gedhe bal 27 wong elek nyolok mripat mung kere Bagong kowe. Heeh. Kowe sapa ta kowe? Lho, ora ngerti karo aku. Kowe ketoke wayang arang-arang metu kowe. Kartomarma dudu. Pancen rupaku padha karo Kartomarma, nanging aku arane Surtayu. Wah. Wis jurusan Parangtritis to kowe. Kae Jatayu. Oh, njane lali aku Surtayu. Iya. Iki Bagong kowe maling ana ing Taman Sari. Pancen wis tak sengaja. Ora wedi mati kowe. Alah, mati ki nggo ngapa? Wong urip ki antri modar. Mati saiki mati sesuk padha wae. Wis tak niati. Dasare Dewi Banowati wis ngandhake nek tresna karo aku. Mula sapa sing arep pepalangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aja kok ming aku dadi apa ya ki karo omong apa ya. Aja kok ming kowe sing maju ning Prabu Duryudana. Garwa resmine Dewi Banowati nek pancen arep nyekel karo aku Dewi Banowati tak totohi pecahing dada wutahing marus. Lho. Wis tok niati tenan. Ora niat ora bakal kedadean wayangan. Iya. Candak bonto tanganmu krincung sikilmu, tak hukum picis, tak iris-iris awakmu. Maju legane katiku Kartomarma Surtayu. Walah. Surtayu. Panggal tayoni gene marganing patimu. Cobanan legane atiku parat kowe. Gayamu sepiro? Aku ya ora tau perange kok ya gleleng to ya. Musuh Kurawa diajar kene lagar tata-tata wis kemlawe tangane Surtayu plecak neng sirah. Lagi tiba jambak rambutku di ajar sak penake dhewe. Apa dianggep aku mung tekan semene kadik dayaku? Kowe ngerti kekuatane Bagong? Ya, oke. Aku nek ora malik wong sing kira-kira pinter gelut ora iso menang iki. Ayo, kowe ngejak mungsuh sapa? Sing belani aku pirang-pirang Surtayu. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul sing ndumbani sencaki barang jagat dewa Bathara. Ayo Satya garbo guwa garbo. Raden Setyaki ya singa raja singa. Wah, iki diapure Bagong. Dasar Paranyata. Surtayu aja kendhak singa karo Bagong. Konangan Setyaki kelakon tinju wisata dina iki. Omongane teng plethot. Iki Bagong iki dudu Setyaki. Dasar Paranyata pecah ndasmu jajalen. Mati kowe. Pecah sirahmu. Oh. Wah. Wah. Waduh. Wah. Ping pira cewengi kowe? Saka Cencaki dadi Gatotkaca, Gatotkaca dadi Antaja, Antaja dadi Antasena. Rasa kokean cangkem. Iki satriya ing waduh lali aku. Ndara Antasena iki satriya ngendi ya? Satriya ing Pajajaran. Ngawul cangkeme. Raden Antasena Durma Gati. Ora mundur nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung. Konang ora dadi apa mutar iki mati ya. Setan. Piye, Cit? Wah, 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 ora karo-karuan, Man. Sampeyan ora weruh. Bagong ampuhe ora jamak-jamak. Seseka Sentyaki dadi Gatotkaca. Seseka Gatotkaca dadi dadi Antarja, seseka Antarja dadi dadi Antasena. Bareng kula maju. Heeh. Seka Antasena dadi wong lemu, Man. Oh. We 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 we. We apa? We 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 wedok. Heeh. Kula maju tek langsung digajul rai kula bres. But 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 ngono candhak. Tangan kula cek banting but but kuku kula buyer terus mundhake mlotroke kotang. Oh. Jejelke cangkem kula, Man. Mandluk ngoten. Waune kula ora dong, bareng kula seserot kok enak. Oh. Terus terus nyun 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 nyun. Cepet banget ya, saking cepete. Nyun nyun nyun. Wah. Wareg, perang wareg nggih lagi niki. Ha iya. Wis ora karu-karuan. Lah kok dadi Bagong duwe kasantosan sing kaya ngono, duwe kekuatan sing kaya ngono. Nggih anak Prabu Duryudana kados pundi, anak Prabu Baladewa kados pundi? Kakang Penemban Durna piye, Kakang? Oh, Bagong lak cundha manik jeblok ketemu kan. Kaya tau weruh pemandangan niki to. Oh, setan kok Bagong. Lah kok ngeling-eling masa laluku. Oh, mbiyen ya ora jembar kaya ngono kok. Oh, mati ngono. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon. Marang Dyabanon jinawi. Oh, wah, panus maning jajaran. Kaya ngopo kageting penggaliku bareng aku krungu surak mawurahan manengker gumuruh. Para kawula padha nyebutake yen to Bagong manjing ning Taman Sari Negara Ngastina. Wah, Bagong sajae kok nyenyamah marang asmaning para Pandhawa. Kowe bature Pandhawa ning ora iso ngreksa marang raharjaning asmaning para Pandhawa. Bagong, kowe kena tak kandhani apa ora? Kowe kena tak kandhani apa ora? Yen kena tak kandhani bali marang bebener. Yen ora kena tak kandhani tak longgo Kyai Nenggala ora jeblok weteng monjon tuntang padha. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Raja to anggep sepele aku Baladewa. Ayo. Iki iki Nata Mandura. Kowe nggawa Kyai Nenggala, aku nggawa apa iki? Ning saora-orane aku iso malik kaya Prabu Baladewa. Iya. Saentuke sapa sing duwe gaman tak silih kanggo nandhingi Kyai Nenggala. Ayo, amos Ramrata Jawrata imbang yen padha-padha. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa iki. Lho iki. Wah, menungso ora tataran iki iki apa iki? Iki kok ngodhep kaca iki piye? Hai. Hai, dengerin. Lho. Iki suarane Bagong iki. Bagong-bagong dengkulmu mlocot. Ora nyawang mbok iki sapa iki? Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa ndasmu atos kuwi. Hei. Aja omong trocoh kowe. Iki Baladewa kok nggo graji? Saentuke ana wong negor wit tak jaluk grajine. Nggo nandhingi karo kowe. Iki Kyai Nenggala. Ayo iki Kyai Senso. Oh, kowe apa aku sing tekane mau mati tra, mati tra. Wah, setan ra. Ayo. Ayo, amo Suramrata Jayamrata. Baladewa kok kalah karo Senso. Wah, setan kewirangan tenan aku. Lah ing atase Kyai Nenggala ki pamane ing Satru Sekti. Nenggala ki tambaki gunung jugruk segara asat kemeng kalah karo graji dapure Bagong. Oi. Ayo kon dadekke usuk apa reng kowe? Menungso ora tatanan. Kowe wis gawe sining para Pandhawa tak kandhake Pandhawa dihukum kowe Bagong balas. Bagong pundi Koko Prabu? Kula menika sampun kebajo tresna kaliyan pun Bagong. Nanging Bagong mboten wonten, kula badhe tumut pejah menawi kok Bagong pejah Koko Prabu. Yai Taru Banowati. Terus pundi? Yai Taru Banowati. Yai Ratu kok Taru. Wah, kuwalik aku. Yai Ratu Banowati. Kula wonten paring adawa. Kowe aja kuwatir. Aja was-was. Aja waspada. Sawangan to, sapa to sejatine pun Kakang? Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa ki nek suarane halus. Iki rada serak-serak basah. Kaya suarane Jamal Mirdad. Tobat-tobat. Bener kok preso Jamal Marjam Jam Jamal Mirdad. Ah, ora ana wayang sing ngerti Jamal Mirdad kejaba mung Ponokawan. Aku Bagong Yai Ratu Banowati, aku Bagong. Tobat-tobat. Ora pinter temen lho bojoku, pinter temen. Dangdung. Ah ngono. Lurah, menang kula remen sanget. Dene kok ora sampun saged unggul mersah para pancen Kurawa. Heeh. Wis aja kuwatir. Merga aku kuwi percaya karo kekuasaaning Tuhan Yang Maha Esa. Iya, inggih. Panjenengane mesti adil. Wong iki nek tresnane tresna tenan iki mesti peparingane Gusti iki diayomi karo Gusti. Monggo kowe wis kebacut nibake tresna karo aku. Inggih. Nuwun sewu ning kula kok raosaken mestakanipun ingkang rayi buyer. Mergane tobat tobat. Nuwun sewu lho. Kringetipun ambunipun mboten jamak-jamak. Bar perang kok ya. Bar perang. Dadi kringete kotos-kotos ya kowe ya meneng wae raimu tak templekke ning dadaku, turu ning dadaku. Kaya lagu. Inggih. Ayo. Suneme sawetara. Sumene. Heeh, sumene sawetara. Manjing ana ing Taman Sari, aku laderana dahar. Inggih. Aku njaluk ndok ceplok ya. Inggih, ngersakaken dawuh. Ning aja ndok cecak. Kena ming cilik banget. Bebek menapa ayam? Banyak. Oh inggih, ngersakaken dawuh sing gedhe menan. Inggih, ngersakaken dawuh karo ndok kebo. Mboten gadah. Ayo aku ya ora doyan. Yuk, yuk, tahu ya. Inggih. Gorengno tahu. Inggih, ngersakaken kuwi kepekarem aku. Inggih. Mengko bar kuwi terus tempe. Inggih. Kowe duwe tempe to? Gadah. Mangke kula gorengaken. Rasa dibacem sing kemriyuk wae. Inggih. Monggo kula dheraken ki lho ayo. Ngaso, ngaso. Pusa uyun ayo Oh. Dongleng indriya mangu mangu mangungkung kanduhan rimang. Om lerleno tanpa kanin yen tan tuluso. Hamangku sang dya utama nalendra muda. Om Om Ing. Nuwun sewu Koko Prabu, dereng sawetawis dangu rawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pambagi panakrami kunjuk sandha pepadha paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang raka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kawula non. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Ndorowati. Kresna kakangku. Werkudara piye? Raharja utawa aku ngaturke bektiku kunjuk Kresna kakangku. Dimas ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Koko Prabu bekti kula, Koko Prabu bekti kula kunjuk. Ya ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Yayi, kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Niki kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu, estunipun waleh-waleh menapa? Anggen kula ngaturi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, mboten sanes namung badhe kula suwuni supados paduka kepareng anyara widhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kula tampi. Ingkang boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta, nanging sanget-sanget andadosaken kuwatos saklebeting manah. Krana nadyan boten wonten magepokanipun kaliyan negari Ngamarta, ewadene tasih wonten sambung rapetipun kaliyan para nayaka punggawa lan abdi negari Ngamarta. Liripun kados pundi paduka Kyai Prabu paring dawuh ing mekaten? Koko Prabu, mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika dinten ingkang kepengker kula nampi sasmitaning Jawata lumantar margining pasumenan bilih Kyai Lurah Semar kados dene gadah damel ageng. Koko Prabu, malah sareng kula taliti Ki Lurah Nayantaka anggenipun gadah damel nalika semanten mala kramakaken salah satunggiling atmajanipun inggih menika Panakawan Gareng Petruk Sumawana Bagong. Nanging dereng pana anggen kula angertosi sinten ta ingkang badhe kapala kramakaken dumadakan sampun jugar anggen kula nglampahi nendra. Koko Prabu, sasmita menika kala wau mengku suraos ingkang kados pundi Koko Prabu? Kresna sinayeng mangglung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitir. Ong kang kumitirane asta aneng asta. Om dereng ngantos paripersama imbal wacana. Kasar ingkang mledhek-mledhek saking ketebian ki Nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sowan wonten Garing Amarta karya kagiat kang samya mbulan. Koko Prabu adamel kagiat sotaning manahipun ing rayi Ngamarta. Krana paduka mlajar-mlajar wonten menapa Koko Prabu? Koko Prabu wonten menapa? Gule kakangku ning apa? Koko Prabu Mandura wonten menapa? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadhawadana. Mugi andados ing kawuningan bilih anggen kula sowan menika mboten saking negari Mandura, nanging kula sowan saking negari Ngastina. Lan menapa ingkang badhe lan sampun kelampan wonten negari Ngastina badhe kula kunjungaken kersa paduka Yayi Prabu. Wonten menapa negari Ngastina dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Yayi. Nalika semanten ingkang Raka tinimbalan sowan ngrembak perkawis anggenipun Yayi Prabu Duryudana ngrumaosi sawetawis wekdal. Mboten saged atut runtut kalawan pun Yayi Ratu Banowati. Dereng ngantos purna anggen kula ngrembak perkawisipun Yayi Prabu Duryudana kedadak sowanipun nemban. Munjuk atur bilih Taman Sari Negari Ngastina wonten Duratmaka ingkang wantun angge bang Yayi Ratu Banowati. Sareng kula nyataken sinten ingkang boten kejut manahipun mugi andados ing kawilingan ingkang wantun tlanyakan kurang ajar dhateng Yayi Ratu Banowati. Mboten sari kejawi namung abdi Ngamarta Bagong ingkang sampun damel kucepipun para Pandhawa Yayi. Saning Bathara wayah Ndara jagat. Koko Prabu, menapa sampun teliti tuwin sampun pana anggen paduka Mas paosaken? Lah kok namung Bagong kemawon kok wantun angewat dhateng pun Nyai Ratu Banowati menika ora? Menawi miturut ingkang rayi Ndorowati menika mboten pinanggih ngakal, mboten ketemu nalar Guseta. Sing weruh ki aku, kowe aja maido. Aku wis weruh dhewe yen to kuwi wujude Bagong. Malah Bagong sajake bondo kalani ngobrak-abrik para Sata Kurawa. Pun Kakang wae nadan ngliga Kyai Nenggala wae diwirang-wirangke karo Bagong. Apa tumon ing atase pun Kakang dikembari wujud Baladewa. Nanging Janaka menika kala wau tlanjangipun mbok menawi anggenipun lumajar. Tan wurunga namung badhe jumujuk wonten ing Karang Kadempel. Menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng pun Bagong, mongko nyatanipun menika mangke Bagong mboten tumindak ingkang samestinipun. Koko Prabu ingkang tanggal jawab, aku tanggung jawab. Nyatane aku weruh wujude Bagong. Kresna kakangku, Werkudara piye? Ora dadak nanjeki karo Baladewa. Wah, jlamprong kaya awat-awatana ndak nekat tumindake. Mbok dimati.